Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyai ya. Anu lembah mana terus. Ha iya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Ora janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lehmu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono seprene wis mangabad-abad kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Beda pripun? Dina mengko Prabu Belkedwelben iku wani mbedah negara Ngastina. Weh, ayo weh. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku kepoyo. Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti makcrit. Kono wis sik kono. Ah wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora wis mbok men. Ora aku sik. Bapakmu kae mengarep rono kok dadak mundur sik. Ha nika terpedo. Nika niku terpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Ora nika niku kuno kok ya. Wah, lah rak ngono ngerti ta kok nggih. Ya apa ki ya piyai ya. Anu lembah mana terus. Ha iya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyai ya. Anu lembah mana terus. Ha iya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Ah, amen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa, wis to, kowe iki rasane ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih, nggih, nggih saniki mawon. Mini. Marai mangkel. Diawo kok sakmene, wis iso mateni. Prabu Gedhe banyak cakra sirahmu, matek pati. Ana meng ari Jawa iso. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline critane asline. Asline iki Ndara Rukmini mbiyen iki selayang-layangan karo aku. Asli, weh domongi kok. Tenan. Adek iki nyebut aku wis nganu darling kok. Mudar ora eling tadine. Dek nyebut aku darling, aku nyebut dhek Dariem. Oh. Ah, terus aku direbut Kresna, nganti-nganti dhek neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yo ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono, kono PN kono, ora masalah aku tak golek meneh. Malah aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti iki jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen iki jenenge nom iki tak ya kaya anu to, sadurunge dekle sadurunge aku cekot iki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Kim Jong Un. Yen asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh, heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Aku nek Romini ngono mesti dheke krasa. Oh iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki piyayine alus. Lembah manah. Dheke tau kok nari aku gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten-mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyayi ya. Anu lembah manah terus. Ha iya. Heeh ya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Ah, amen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa, wis to, kowe iki rasane ya ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih, nggih, nggih saniki mawon. Kowe ora sah mungsuh antara-antaraku Pandhawa, ning mungsuhku wa aini. Kuwi basa apa? Aku jaman isih dadi Kongguan biyen. Omong aku senengane wa aini. Asih sugeng menapa mboten? Cangkeme sing apik ora. Wong karo mbakyune kok kaya ngono. Sapa sing dadi mbakyu? Ah kae umure rak tuwa kae to. Ameng tuwa umure ning olah gawene kaya cah cilik. Waduh pas madhep rono aku. Apik nek ngono. Apik nek ngono. Ah ngerti tak dol gamelanku. Nek mung do dienggo gedung biyengan. Iki adiluhung. Ora dienggo lih wong dengkele atos ora. Napa wong urip ning alam not non lin not nit nong not ning not ning not nit not nit not not no. Gamelan ki gunane nggo ngono kuwi, nggo ngono kuwi, oh ngono kuwi. Dadi wong atiku tendhang sira. Kuwi. Kok ngono kok wong tuwa kuwi. Ameng mrake nendang nganti salto. Waduh, pamer limbian bekas apa? Tukang pukul ketoprak. Ngece kowe. Arep tukang pukul ning wis wajib diuri-uri. Kuwi pakaian sing halal. Petruk gedhe dhewe iso nabuh dhewe ora gelem ngandani ora. Iki apa sing matane kaya ember iki? Putus siramu. Anggere kandhane mesti mencicil matane. Lho, ora tau gelem ngono. Barek. Wah. Kira mambu Pak Tru. Mambu ning tak ampet. Bapak ya wis ngono kae. Ngono gareng Petro lan kowe Bagong. Ya sowan ning negara Ngamarta, Dole. Ndak sladinteni ndara ndaramu. Nggih, Pak. Ngestokke dawuh. Aku ki nganti kami tenggengen le ngenteni kowe. Wit ngarep tekan mburi tak rungokke kok blas ora metu. Kutut manggung uler kambang apa sinom parijala kok ming anggere muni gembos asmara senenge Raja Masa. Ayo. Mbaya sing budaya. Nggih. Nggih. Mengke tak sowan. Oh, semir sepatu. Padake kiwi ya. Nyepelek iki. Ya reng ya. Ayo iki mau mung dienggo ngulur wektu kok, Tru. Ayo. Ayo idene ra ya dhewe-dhewe. Tambah sak jam ra ya lumayan lutung-lutung iso ngentekke 10 menit dienggo Semar nutuki. Ngeyel kandan-kandanane. Malah do malah do rapat, malah do rembugan, malah do dum-duman warisan. Setan. Ayo, iya Pak, iya iya. Bapak ini nek nesu ya ngono kae ya rek. Ayo ayo. Ayo wis ciri kok terus biyen tekan saiki iki mbok jaman kuno makuno aku ki nonton wayang bapak ki nek nesu ya ngono kae. Wis ora tau ana bedane. Weh tok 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 tok. Wela wela. Isih domong. Lucu lho rek. Lucune kok napa ora weruh. Nuthuk kowe nuthuk aku nuthuk Bagong. Terus sirahe dituthuk dhewe. Semerang nek dibales Bagong. Sirahe dituthuk. Weh, jan. Kowe kena do dikandhani ora? Nyengenges. Ora. Bapak ki ya aneh kok. Aneh apa? Aneh ki sing ana ning TV aneh tapi nyata. Gong kowe iki mbok omong. Gong. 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 Reng. Bagong semaput. Ambok men kalau bapak buka gudeg kae truk. Wah, nek nganti dhewe ketinggalan semaput sing semaput ben semaput. Oh nek nganti keri ra entuk pupu lho, Truk. Gudeg wah tonjo areke mili-mili. Padake wong sekeng. Ameng kuping budheke kok dibuka. Oh, ae. Wong gudeg kok ya budheg ora. Rene Gong, ya. Janing yaning talaga kadi langit. Oh. Pambang pantep pasulan upamaneka lintang tulung om om Ning kalangwana klar pandhan muncar non lir kekonang surem sorote tan padhang oh Koko Prabu Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu estunipun namung badhe kula suwuni priksa krana dinten sakmangke jagat menika ngantos kebrebeken kaliyan ngumandhangipun Nalindra enggal ingkang mapan wonten ing Praja Nglaji Tengara ingkang sayektos akarya horeking para Nalindra satemah sami raosan babagan Nalindra menika kala wau. Yayi kula nuwun mapunten. Nadyan ingkang raying Dwarawati semanten ugi praja ing Dwaraka sedaya para kawula samya hujat krana kawuningani pekabaran inggih menika Nalindra ing Nglaji Tengara ingkang jejuluk Prabu Belgeduwelbeh. Mongko nyatanipun ngumandhangi Nalindra menika kala wau mboten damel kuwatosing para Nalindra tuwin para kawula awit Nalindra menika kala wau miturut pekabaran ingkang sampun kula tampi tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu anjejekaken adil tuwin bener. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah ingkang mekaten kaselak raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma. Menapa mboten langkung prayogi menawi para Pandhawa sambet memitran lan Prabu Belgeduwelbeh inggih Nalindra ing Nglaji Tengara. Krana tumrap ingkang rayi Ngamarta menawi punta sakadang saged sesambetan kaliyan Nalindra ingkang tansah angenaken dhateng kautaman miwah kabecikan tan wandesaya kukuh baguh kekuatanipun Nalindra ing Ngamarta nuwun kadang-kadang paduka para Pandhawa Koko Prabu. Miyat langening kalangguan aglar pandan moncar ong tinon lir kekonang surem sorote tan padhang kasur lan pajaring purnaming kekono dasare mangsa katiga ing dereng ngantos paripesami Mbawacana katrenjo rawing nata agung ing mandul tuwin mandul tuwin nata ing Astina Prabu Duryudana akarya cingak sangya para Pandhawa wau. Dewa-dewa sukata ngutani om Tripala Dewa Narapati tuwin ares Sora Kresna langkung tresnanira Marang tiapanon cinawi ing Koko Prabu sumengko tindak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura miwah Koko Prabu ing Ngastina. Wonten menapa dene rawuh wonten negari Ngamarta Koko Prabu? Walah dalah Yai. Sewu sekalawatanipun ingkang Raka Tadawadana. Sowan kula nganti dhateng Hyang Prabu Duryudana menika sayektos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu mugi kepareng ambebantu dhateng putripotipun ing Raka ing Ngastina pun Duryudana. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yai. Menawi Pandhawa mboten sakbiyantu kalian kula lan Hyang Prabu Ngastina tan wande negari Ngastina mangke bedhah. Negari Ngastina bedhah dipun kukup dening Nalendra enggal ingkang nami Prabu Bel Gedhuelbeh saking negari Ngloji Tengara. Nyata Nalendra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Dereng ngantos kula abenajeng kalian Prabu Bel Gedhuelbeh nadyan nedya abenajeng kalian patihipun kemawon. Sampun ngedalaken pengabaran ingkang mawarni-warni. Satemah kula lan Hyang Prabu Duryudana kepelajar wonten negari Ngamarta mriki lan bubar sangga para sata kura nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Mengko suraos kados pundi dene mekaten pakartinipun Prabu Bel Gedhuelbeh. Mongko nyatanipun pawarta ingkang kula tampi Nalendra ing Loji Tengara tu Nalendra ing tansah nengenaken dhateng kautaman. Lah kok teka mekaten babaring kasunyatan Koko Prabu. Wah, menawi kula jlentrehaken sak mangke nadyan saratri menika mboten badhe wonten pundhatipun. Sowanipun Bayu Kena anggenipun badhe mbedhah negara Ngastina Yayi. Ngemuti bilih negari Ngastina menika kagunganipun para Pandhawa. Menawa Pandhawa badhe mentala nyumurupi negari menika dipun jeki dening Nalendra ing Loji Tengara Prabu Bel Gedhuelbeh Werkudara Janaka pun kakang bantunen Yayi. Janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono seprene wis mangabad-abad kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu, ngandani karo anak-anakmu. Gareng barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang, jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak bar tak tutuk-tutuk. Wah, gawa tela ora entek-entek. Sanes. Dudu. Sanes senenge sampean niku ngarani ora meko. Nggih. Enten apa? Ah, kok ngawe kalian ing abdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra ngloji Tengara Prabu Belgeduelbeh. Sinten niku? Nalindra ingkang kondange watak Sadu Budi. Sadu. Sariki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ingkang watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Belgeduelbeh niku wani mbedah negara Ngastina. Weh, ayo. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku kok keboyo. Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti mak cerit. Kono wis sik kono. Ah wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora wisa mbomen. Mula bendaramu saklor niki awat-awat ana mungsuh Prabu Belgeduelbeh. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestohaken dawuh. Yo. Yo. Iso iso. Oh, nyambut gawe. Nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka. Werkudara Janaka Belgeduelbeh patihe Bayu Kinara kae pethono. Yo ngestokke dawuh. Sik. Bapakmu kae mengarep rono kok dadak mundur sik. Ha nika torpedo. Sing niku torpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Ora nika niku kuno kok ya. Wah, lah rak ngono ngerti ta kok nggih. Ayo lho gareng monggo. Dadi sampean nyuwuk gendhing niku mung takon perkara torpedo niki wae. Ya mung gumun arep maju kok dadak mundur. Ayo wong tuwa kaya karangan. Kancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang maweh gandrung satriya bagus apa ana wujuding pawongan maju ning mabaratan srayaning wong Ngastina srayaning Koko Prabu Duryudana. Kowe sapa? Takon karo aku, aku Bayu Kinara Patih Ngloji Tengara. Ndi Prabu Duryudana rangkete tangane tak kerincunge sikile leboke pakunjaran ratu sing wis wegah nampa mewarah nampik pitutur becik wajib dilebokke pakunjaran dikapokake uripe Duryudana mati. Piye te? Sinuwun Ngastina keplajar. Tumuli kula bujung. Sasampunipun kula bejung jebul piyambakipun ngiyup dhateng ngersanipun para Pandhawa. Sinuwun, menawi inggih kula lan panjenengan badhe ngrabasing negari Ngamarta, jernyatanipun Ngamarta menika punjer-punjering kesaenan lan punjer-punjering kabecikan. Ning nek wong Pandhawa ngewangi karo wong sing watak angkara budi candala, ibarate kaya dene ngayomi karo maling. Mongko maling mau kudu dihukum anut pernataning hukum sing wis lumaku. Kepareng paduka, nek kowe ora mentala, kowe ora tegel, mundur. Tak tandangane wong-wong Pandhawa. sesumbar lindho bumi kuncing kumaludha kundur ketup. Iki sapa? Takon marang aku Nalendra ing loji Tengara Prabu Bel Kedhuelbe ya Prabu Tong Tong Crot. Sapa iki Raden Janaka? Ngerti karo aku, sing ora ngerti aku apa? Ratu sugih, pinter, mblegedhu. Ora kurang apa-apa. Ayo Prabu Duryudana tak jaluk. Kelakon boyong Koko Prabu iso nyempal bau kiwa tengening Janaka. Ah, sempal ganing atiku. Ayo, amuk sapa ngayomi ratu ngambek angkara. Ayo Prabu Tontong Sot. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung. Piye Janaka? Mboten aneh menawi Koko Prabu Baladewa tuwin Koko Prabu Duryudana keplajar. Ora aneh yen to bule kakangku karo Duryudana kakangku keplayu. Lho, dasarmu apa kok kowe matur kaya mengkono? Amargi Prabu Kedhuelbeh menika digdaya. Yo Prabu Tong-tong Sot didaya. Janaka ora ngetokke pusaka. Mboten tumomo. Kyai Jalak nembe ngoceh. Seh. Sembrono. Niki sapa? Niki Keng Raka. Wancine ora guyon, wancine ora sembrono. Takon iki Kyai Jalak kok ngoceh. Ambok ngasta Kyai pentret kula. Semar mundur. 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 Ababmu iki lho. Nggih. Sembrono. Werkudara ora nggunakake kuku Pancanaka. Ora. Ora temomo. Wis tak gunake. Wis, wis. Mbok sok diketroki. Iki. Mboten, mboten. Ya wis kana mundur. Nggih, Koko Prabu lajeng mangsaipun sinten? Wis kowe mundur. Perkara mungsuhe kuwi tanggung jawabku mundur. Inggih, ngestakaken dawuh. Werkudara mundur. Wah, kowe aja maju perang ndak kalah. Kalah menang ki perkaraku, wis mundur. Wah, aku isin nek duwe dulur tuwa nganti kalah perang. Lah nek nganti kalah karo Prabu Belgedhuelbe kae mbok ya ora usah dadak ngresna. Diwalik mau. Kula tak kresna sampean Semar. Ya ora wangun aku kok dadi Semar ki terus le nyebut ki ora wangun mundur Werkudara. Yo. Semar, Anakmu telu kono mrene. 3. Ora wae loro wae. Telu napa loro? Loro wae, Gareng karo Bagong. Lah Petruke, Petruke ora takon nyambut gawe, Gareng karo Bagong wae kon rene. Saniki sok setu. Saiki mangkat ora? Gawe nesu ning Nalendra Ndorowati iki arep kok piye kowe ngejak apa kowe? Nggih, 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 nggih kula. Iki kok hawane do arep emosi kabeh. Sakarepmu, sakarepmu. Kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu. Kowe sowan ratu arep nganggo jengklit sakarepmu wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalendra ngono to? Nggih. Nggih. Ah, nek wis tekan kene kowe tak nei gawean. Napa? Ning kula ora iso lho nek nyampur niku ora iso lho. Sing pinter nyampur niku perbandingane Bagong bangone 1-4 ngoten niku iso. Terus gampinge sepira niku Bagong niku wis kulino. Nek kula ora iso yakin mbok sumpah tur awak kula ya ringkeh. Ora perkara kuwi. Kowe lek karo Pandhawa Tresna kuwi lahir batin apa ora? Lho lahir batin lho wis tekan sepriki kula ngetutke. Ora duwe pangarep apa-apa ming sak derma nglakoni minangka dharmaning wajib. Nek pancen tresna saiki kowe tak kongkon, nggih. Ratu Ngloji Tengara Prabu Belgedhul kae dipateni. Waduh. Wis kono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe, ora iso mateni Prabu Belgedhul beh saka Ngloji Tengara pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Oh. Bojone Rukmini. Marai mangkel. Diawo kok sapine. Wah iso mateni. Prabu Belgedhul banyak cakra sirahmu. Matek pateni. Ane meng ari Jawa iso. Oh, Setyabama. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline critane asline. Asline iki Ndara Rukmini mbiyen iki selayang-layangan karo ratu. Asli, kowe domongi kok. Tenan. Adek iki nyebut aku wis nganu darling kok. Mudar ora eling tadine. Dhek nyebut aku darling, aku nyebut dhek Dariem. Oh. Ah, terus aku direbut Kresna, nganti-nganti dhek neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yo ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono, kono peken kono, ora masalah aku tak golek meneh. Mula aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti iki jane aku mbiyen saingane. Oh. Aku mbiyen iki jenenge nom iki tak ya kaya anu to, sadurunge dekle sadurunge aku cekot iki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Kim Jong Un. Yen asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to. Heeh, heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Aku nek Rukmini ngono iki mesti dheke krasa. Oh iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki piyayine alus. Lembah manah. Dhek tau kok nari aku gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya wonge ya piyayi ya. Anu lembah manah terus. Ha iya. Wis penake kono. Nek nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Ah, amen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa, wis to, kowe iki rasah ngeyel, ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih, nggih, nggih saniki mawon. Lho sapa iki? Jebul wong Ngamarta kuwi aneh-aneh. Mbok menawa iki iki kawin silang antaraning terwelu karo menungsa. Sing mburi iki mbok menawa kawin silang antarane kirik karo menungsa. Kirik-kirik matamu ya ora. Tak penamu desa kowe. Prabu Bel Kedua Elbe Nalindra ing Loji Tengara. Kowe ora sah mungsuh antara-antaraku Pandhawa. Ning mungsuhku wa aini. Kuwi basa apa? Aku jaman isih dadi kongguan biyen. Omong aku senengane wa aini. Wa aini tegese apa? Aku mungsuh kowe. Wah. Koplo. Wah ini aku mungsuh kowe. Aku mungsuh kowe iki lut mairut ndut mairong. Iya ngawur ora. Aku moh aku nek mungsuh wong-wong sing jane kepengin lucu ning ora lucu. Weh. Samplok ora. Kok ngene iki penggemare akeh, Bel. Padake ora. Nyepeleke karo aku apa piye kowe? Arep terus gawe geger karo negara Warta. Mungsuhmu aku mati. At modar. Ayo reng ya. Ya. Ora apa-apa, ora isin. Modare. Wah. Ya. Terus, terus, terus. Maklum. Harap maklum. Pengrawit diambil saka Karang Taruna. Dadi waluyo. Waluyo. Kapok ora kowe. Kapokmu kapan kowe? Ora ya kowe. Nek ora ngono ndara iki piye? Iki piye iki piye iki wae sapa mestine ana sing duwe. Anggape sakem nek jae sikep kowe. Sing kenceng lho Gong, sing kenceng, sing kenceng. Ora sikep nek rang rang rang. Iki punyaku. Ora dunyet-tunyet. Akhirnya tangane Bel Kedua Elbe. Tangan kok cendhek. Ora ana drijine. Mula ket mau tak alus kok ngepel terus. Ayo ayo ayo. Akhirnya akhirnya. Waduh mati aku. Mati apa? Kudu tetep tekaning pati babar daning wujud Lurah Petruk kantong bolong. Wes. Wes. Wes wes leren leren. Ngandel ora. Ah ketok. Ah ketok kowe iki mang palsu apa-apa ketok. Akikmu ora tok ganti. Akik mata kucing. Sing tangga kuwi, ah kuwi apal aku. Ah ketok, ketok. Cawetmu ora ganti. Ketok kowe mlotrak-mlotrak tulisane GT Men ketok. Wah, lah cilaka ya. Ora cilaka ya pancen kaya ngono kok kon cilaka ora. Wis ben. Ayo kapokmu kapan? Sinuwun Darawati niki lho sing dadi ratu pun Badar. Petruk kowe kok kuat dadi ratu? Mundi pusaka Ngamarta sinuwun. Wah, lah dalah mula Kyai Prabu nganti bingung penggalihe koncatan pusaka. Nggih. Lah kok iso nggawa pusaka? Lah nalika sinuwun masrahke kula ken nggawa wangsul teng negari Ngamarta kula niku mung pengin nyoba. Jare nek kedunungan pusaka niku iso dadi ratu, iso dadi apa-apa. Lah kok nyata? Lah pusakane apa isih tok gawa? Tesih, oh tesih. Tak suwun ngene. Tak jaluk bali. Reng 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 reng. Ayo. Aku ming jukukke kok. Oh, mesti arep dadi ratu. Dadi ratu kuwi kena lakone suwana dhewe. Petruk tangane bar nyekel pusaka isih antep e. Pusaka kok nggo rebutan kaya enuk. Mangsamu padake ora. Ya wis nek ngono aku sing nekseni ya Petruk. Nggih, nggih, nggih. Niki ya menggo nyoba, ternyata kawula cilik kaya kula niku ya iso dadi ratu. Mula ya mugi-mugi sedaya menika rancak samukawisipun. Iya ponakan. Sing dadi patih kae sapa? Sik, Truk. Iki coba sing dadi patih iki kudu diluruskan semuanya. Luruskan piye? Sing dadi patih kae sapa? Terus Petruk sing mau karo aku gara-gara mau sapa? Ha Petruke ganan rene, Reng. Oh ya. Salin. Kowe gaweanku. Ora salin totok sirahmu kowe. Weh lah pusakamu anyar ta, Tru? Kowe kok nyolong horne blendis. Mohon perhatian, mohon perhatian. Kepada masyarakat jangan keluar dari rumah. Pakai masker, cuci pakai sabun, lalu di rumah saja. Jangan belanja, jangan liwet dan sebagainya. Tetap di rumah sampai mati garing. Ora sembrono iki. Yo aduh. Oh, petel kok gedene semono ora. Kae patihku tak kone ganti. Sapa patihmu? Tak kono rene. Patih Bayu Kinara iki lelakone wis rampung. Bali kaya wingi uni, waduh mekaten. Ki lurah, heeh aku ya wis badar kok ya bali. Ih, ngestaken dawuh. Lajeng keparengipun kados pundi? Wis badar. Pokoke kowe dadi tukang ngusungi salon meneh ya Run Lasirun. Ngono aku ndong. Karo nyambungi kabel ya. Pokoke nyambut gawe sing tewajuh. Wis badar, badar. Kabeh wis paripurna dole. Ayo mlumpuk ning negara Ngamarta. Lakon sing kababar mbok lakoni iki mau sayektine mung minangka pepeling sarta pepenget. Sing jeneng kawula cilik ku ya iso duwe gegayuhan sing persasat sundhu langit. Merga wong pinter, merga wong merga wong sing limpat, merga sing wegik kuwi isih kalah karo wong bejo. Arep saka kawula ning nek kedunungan bejo, wah kuwi iso katekan sing dadi sedyane, Petruk.